genut mlaku suarane somak kok nggih kula boten Duk. Nggih. Suarane muni. Sok muni. Tanganmu guna. Nyapa? Kok asih ketahuan gak gelem meneng. Nih Duk. Coba ya. Teko kiamat bagiamu yang buri-buri tok. Ini niki Aku dibuka lho sing buru. stokno wae ora apa-apa Duk wis to. Makane sampai kiamat iki penyanyi musisi-musisi bagiane yang bokong. Beda karo ngene iki. Wong iki rezekine dhewe. Sakne lho. Sakne ya, Kak. Kowe ra sentimen kan? Ra sentimen ya. Heeh, Nduk, iki ana pamungkutan jam 12. Nggih pamungkutane sinten? Ingkang Among Rawuh. Heeh. Pak sinten kok? Niki diaturne, ayo Mas. Jam 12. Ayo. Niki mbok pilih wonten ingkang badhe duweti, monggo. Mas Wawan iki pengendang, wah jan kondang iki. Tangane pinter iso nguntir operator. Ayo diaturke jambu alas. Digarap. Niki mangke wah jan Nduk not Belum. pamune tonton Nduk. Tingali coba. Tah sangat. Istimewa sekali niki. Mas manten Mbak manten sing dongakne tangga teparo kiwa tengen kanca kabeh sedulur. Heeh. Sampun Mas. Niki nyambut gawe udah tutut ae lho lele. Rokok jatah lan kita-kite. Rokok jatah sing rokok kuwi diciak kabeh. Jam 12. Monggo duwiti Mas. Lanangan kok omongan lanangan piye Mas maksudnya? Sing duwiti Mas itu. Nggih. Sik Mas, sepurane sampai dadi penyanyi lugu ngene iki kok. Manggung. Rene wis ora iso. Atur kacang, wis kacange tak bolong ngene iki ayo. Kene kacangnya tak boleh. Heeh. Sing lagune. Payu. Ya. Tak ndak. Ini kacang. Ya. Asik kok. Masih bersama Mano Hitam. Wow. Jenenge pasangan dua iki yo sing mesra romantis ngono lho. Kamu jangan larang-larang.
ora wani. Enggak ini lanang ana. Mas, sampean yo gede, yo gagah, yo dhuwur. Nakal-nakal sithik lho Mas. Ora wani. Pas jenggote yo loro ya, tukul ya. Ora keton gitu. Ya. Sayangnya wis rada lodo. Apanya? Sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis katon tresno rasane ati yen aku ora melu duweni. Semoga Mas Munawar, ayo joget. Ada gula, ada semut, meluncar berjalan tidak Terasa